Nah, sore ini mau jadwalnya kasih makan ulat-ulat ya Besti ya. Ini yang suami ini kasih bacok-bacok, yang aku yang dulang ya Besti ya. Ya cukup beginilah Besti, kamu tahu lah ya kenapa aku lebih berat daripada suami aku ya. Ya karena saya cuman bekerjaannya begini Besti. Madiang, madiang dan madiang. Tapi ya panggah tak dulang bolo, masuk tak pangan dhewe kok isin aku, masuk sing gedhe aku ngono, sing bojoku cilik ya toh. Iki panggah pembacokan bolo tapi rodok ketoke rodok bosok ngono lho, tapi wis ora apa-apa ya toh. Panggah dipilih sing apik-apik kaya ngene iki, dilaki sing elek-elek ngono ki lho. Panggah dimanfaatkan sing kenek lho kaya iki lho, jan busuk, jan iman-iman sakjane. Tapi ya piye lho trendingane pas nek kejadian kae kata sih do mbludah wakeh. Dadi yo sak eneke iki mau tak jukuki lho, iman-iman mosok keguak ya toh. Nah iki mari ngono dirisi karo Mas bojo cilik-cilik ya jake akeh ya engko mari kancane ra rata ya to dibagi rata bene rata kabeh lho to. Piye ta jane ya sembuh pokoke ngono kuwi lah. Ngene iki prosese jan koyo bengkoang lho, cara enak dilegine tak kolak iki tenan. Tak parani awakmu tak jak mangan kolak wit kates ya to. Iki dibacoki dengan penuh kasih sayang ya Besti, ben sing mangan ben seneng, ben lemu tambah abot ya to. Ki pluk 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 kaya ngono kuwi jan prayogi ginuk-ginuk lek nek dikolak kaya ngono kuwi. Dibacoki to salon-alon ya to, engko awas kenek ketangane. Yen aku suasane rada grimis bolo. Terus mari ngono nggen aku sanding omah ki enek wit manisah bolo. Somben lek wis tak omongi bolo. Iki wis mari bolo, ayo silahkan. Terima kasih.